Oke bro yo, selamat pagi. Kita tindak mama langsungan. Sama apa mak? Iki jenenge rangginan deh. Ki apa sing gawe hari pernikahan somben di Mirza. Kalau guyu wong ini jero kalau. Jam guyu mergo sing karuan ulane, karuan sinane ndek jam guyu. Mengengeh ya. Mengeneh nang pen guyu. Ini dia lho. Itu ya sing gawe masak wis awane ora iso enak. Ini betul kono. Tok sing adem iki. Bisa men tok dhewe men. Heeh, jek kono. Wis sak lele. Ya dhewe sak dhewe aku nganggo makan ya. Ya kok kek makan kita. Wis. Di Rengginan. Ini teko apa deh? Kok ketan loh? Heeh, ketan. Ketan karo apa dia Pak Nono? Ketan karo uyah le. Ketan mbek uyah. Wes, bernono ke abang. Kae jenggo. Mbek jinggo. Mbek jinggo mak ya. Jenggo sombo, warna. Jenggo jaman kuno bae. Nek kurang ombo kok enak. Kurang ombo cinta jempungi ngono gak iso. Aku mau kong wae wis tenan. Betek kok. Di Rengginan bro. Kira Rengginan mbok jenenge apa iki gak roh aku. Padha mak Rengginan palingan ya. Kan kira penek hari-hari ngono lek gawe lho. Wah mantu apa wah gawe dino kok diwehno anu pisane bakal mertuane wong tuane wong lanang alah ngadem iki dikit tak tekan padha ae kok ngadem janji Ono deh ya. Lho. Wis bro iki bro. Lho. syukur bisa tetek mergo ora ning panas jane gembuk kabeh ra dadi. Oke, dadi gak sedo mak ya. Iki jadi ngene iki yo dadi gembuk digoreng yo ancur iki lho bener goreng ancur. Perkara kena panas. Ora panas ben. Nek digoreng iki hancur dia. Berarti sampean Kadang ra mateng bareng oh. gawe neh berarti sampean iki. Gawe neh iki gawe kae gawe musanji. Iki gawe gawe neh yo gawe yo. Satu kupe. Biasanya cukupnya pirang iji mak sampean mak. Ya 200 wis satu. 200 wis satu. Intep iki bisa aja intep iki. Intip apa mak? Intep kok gawe ra dadi iki lho. Dadi karo sing gawe intep. Karo sing gawe intep. Intep kok ya ora mekar. GR. Guyu deh ya. Kok sangkem. Intep Intip sari. Bro. Kini sebentar dengan mamak sik lho. Lagung kriuk-kriuk kok deh ya. Kayak nunggu nih PPC mak ini mak. Iya. Pian kriuk-kriuk. Kali lagi goreng. Telung dino mak. Panas iki. Nek gak panas. Enggak garing ya. Garing tenanan tak garing tenan ya mekar. Alah. Makanya kriuk-kriuk iki perkara garing tenanan mak ya. Iya, garing ya, tulen ya. Wis terakhir ki Mbak, anu deh ya. Cek hati ya. Iki mau sithik ae to. Ya, iya. Nang jero kono ning jero Umber. Wes Nyumber. umber we. nang jero kono tadi Cek bolak-balik mulane nyicuk sak itik. rel. Sithik ae. Aku kan nek gawe penjaga yo ngene iki ya sak itik ora kek gawe langsung akeh. Arana panas. 20 ngono mak. Maksudku ya 2 kilo, 3 kilo ngono ae dhewe ngatasi ra sampe bulu. Ya iki sing dadi kalau mak. Mergo nek gak Kriuk lho. nek gak panas elek. Kadem elek ditenteng. Intip berarti ini kena dipangan mak segone ya wis mateng. Nek iki pangan yo kenek oh. Iki jenenge ketan ora kenek. Kayak ngene jenenge rangginan. Ya. Nek digoreng jenenge yo rangginan. Nek dicuy jenenge jadah. Ngono. Nek dikepeli jenenge lemper. Ketan iki akeh mak ya. Nek diglepung jenenge nggo gandos, nggo pendut. Iya, Bro. Ketan iki Banyak jadah jenis. ya. Jadah nek digembuk-gembuk iki mak ya. Sentak iki. Lemper pendut. Duh, kok ketan. Kuwi sing krik mondokne mak. Iki sing ini wis dadi. Oh, beda ya. Beda deh ya maksudnya aneh lho. Tutup oke. Itu lho wis mama lho. Lah. Lah kok sampean pemene, Mak? Ya kurang gawe wong kuwi wong pinter lah.
Mau mak kok kejelan untuk ora kripre. Nek gawe nek guru tarik ngomong sama Orang garing tepe ya tuh. Nih, Iki wis yang terakhir ya. Kita akhir dia ya. Saya pentek, Bro. Cono gak nggung ini kan gak oleh, Mak. Orang mulai sopo. Cono gak usah ewah gak sangge jadah. Udang. Saiki kudu Gak sanggup lagi. Maksud gak sanggo ranggenan lho dia. Nah nek wong ewah ngono ku lho. Kita itu seneng rek ora oleh iki. Gak usah ranggenan-ranggenanan. Ya apa ora gak lagi nang apa. Kerupuk ngono lho gantine. Lha tambah kupuk tok. Iya cek bojone ya cek kerupuk. Ya cek kerupuk, ya cek rangginan, ya cek donat, ya cek gedang, ya cek Cek apa, Kak? jadah. Ya cek Nah, jenang, cek apa, cek pucung, cek undi-undi. Cek bundet kabel sing dienggo kapo? Apa, Mak? Bang tebu. Bang kebedu kembang tebu bereng yo. Ya apa-apa. Engko sampean iki dhewe ngono dia. Gawe Dua dhewe. klopo kembang. Wala mbayan iki lho. Ya piye lah. Kanggo putune dia. Ora putune yo kanggo ngene gicat ditani ngono kuwi. Nang golek wari ora manten mangan. Nggih rangginan lho, Bro. Ini ternyata pas aku gak ada di PM to Mak Mbiyen, Mak. Ternyata di PM. Akeh meh dadi apa? Dadi mambu. Ya ora roh ndak aku mbiyen rokok mangan tok ndangan. Jadi pemirsa bareng iki pengen sing go ngeroh iki. Dadi nang rangginan iki Jawa, om bojone Mbak Amer ora wit jagung ora wit. di PM 3 dino 3 bengi. Bengi rek pepe. Dene mbok dandan arek bengi. Iya pokok di PM 3 dino ngono lho, Mak. Ngebun. Karek sak garine pokoke sampai cukup garing. Biar 4 dino 5 dino ya cepet nek garing. 2 dino nek garing wis. Gak kalung sapa ide ngicipi dire. Esuk-esuk tak kon enak. Iki piye juga boleh. Pangan mengu. Aku nyetek. Kuwi lho dia sampe tumpukin lho sak dik meneh. Nah, wis. Saya nyemplok. Wah, aku dikasih. Kenapa tamplok iki? Ndak sabu jenil ku ngopo? Dadi jemplok aku sampe wis cipan kok kopo. Ndak iling dia ya. Ora jemplok ndak. Sepeda iling pora ngono wis. Reling geno aku anggere mambu kek mlayu. Tak jendil. Iya. Wis apa merek lanjut ya. Wis sampean tandur ora? Ngono Pak Lurah melok. Sesuk dia ya? Yo. Bareng-bareng ya? Tang teh. Iya. Ya, sesuk Bro ya, sesuk bakal tandur nih gini Pak Lurah aku ya. Mama sing tandur aku sing nyotingno. Emang lagi do apa ndang. Iya. Gak melok seteng kok. Sesuk. Sesuk dia. Ya? Ndih ngono lho. Rupane ngene iki Bro lho. Allah Akbar. Oh, wis Mak. Plok nih. Jadi piro berapa tuh? Ya kan. Siji loro telu 6. 10 14 18. Oh, kalau piro? 17 30. Yo padha nek yo 38. Ya tenan ukuran sampean. Yo ora duduk no, yo ora duduk. Wis 38. Wis oleh pirang atus deh sampean deh. Lagi iki ya? Tong iki kuwi kita ora oleh. Oke. Wong sendiri sak gawean antur pirang-pirang urut telu pirang-pirang puluh kakek antur. Ketulung ciduk ke malah. Antur mari loro ayat orang buku. Telung cedek. Wis kayak tengah. Wayat kayak tengah lho ki wis kayak ini ora gari-gari. Ora gari-gari ku tak buat iki. Lah kenapa dia? Dari ngene iki nuwok derane tak garing. Penak banget. Kan abang ati garing aku. Ngene iki garing-garing kok. Lah ya wis ya. Muga-muga ora udan dan guaring dan. Ngono matur nuwun bendang garing bendang ngeteri. Lah iya. Ya sampun deh ya. Ya turun ya. Nggih, mas mari ngono kuwi Mak ya. Muga-muga ora udan. Kayak suwi Mak 3 dino ya ternyata ya. Telung dino. Kayak Nek diopen yo gelit, ora diopen. Nek kurang mateng enggak iso dadi ngono kuwi. Kurang garing, ora dadi, ora ngembang. Gitu. Dipangan yo ora enak. Oh. Mau keras. Nek sampe nek anu iki nggih keranggenan dhewe ngono kuwi. Apa Gawe. dhewe? Lah beno. Digawe kan saking tahu gawe mbakmu. Setengah gimpal, Bro.
Yus mungkin sakmono bro ya konten kali ini. Jadi nggak rangginan tak konten pas anem. Yus mungkin sakmono ae. Gue bakal lanjut maneh bro ya. Sakmono ae. Aku pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.